Buri-buri budaya Jawa ya kuwi warisane dhewe sing diarani jenenge Ibang. Alhamdulillah Allah ngatur wonten niku. Sorry. Yo. Aha. Os. Hari. Campur bulung. Bapak RT. Ini pun bapak sange. Oh. Perasaan Hari. Dari Cokro Baskoro. Ahai. Yo. Ini orang akal. Jadi ini orang bakal. Wes. Ini orang bakal. Jadi di orang ngomol. Iya jadi. Bola karo dibalik. Ahai. Ditokne akal kowe RT. Di atas lawan di bawah kawan, nggih. Akal okol kowe gede. Ora ngawut. Adu skill, adu kekerasan, ya adu kecerdasan, ya adu kerjaan, ya adu kekebalan. Nek ora lincah ya ora wani. Nek ora kebal ya ora wani. Oh. Sementing budal tak karo kuwi. Sing penting dimulai nggo apa. Sementing mangga foto utawa nyebut akan Gusti ing akhirat jagat. Iki ora musik. Ada yo ono kuwi, ora ate kuwi. Ature Mbah Yai ngono kuwi. Wes, haha. Siji kurang loro. Ora apa-apa. Jogete Bapak Di. Terus sekarang sementing tetap kondisikan masyarakat nggih ditoto. Kamanane dijogo. Pak Jakil. Betul tetap terkondisikan. Mas Ekoni. Pak Jupri. Sing berbahaya ora tak digeni.